Kaya aku nek undang-undang genduran ngono lho, Ning. Apa? Oh, tak ciri kase. Angger tak dodok lawange dok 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 dok. Sing di tanggaku mbukake raine waras aku. Pripun, Pak Bago? Mboten sida aku ya. Tak goleki sing tak undang sing do masuk angin, masuk angin. Oh. Dadi kok rak dora teko, beseke wutuh. Wong kok cethile ra jamak-jamak to geng ora kaya ngono kuwi lho. Sing jeneng bondo iki ditumpuk iki ora mingsra tak kandhani. Oh. Sesuk kuwi sing ditakokke iki kelakuan tingkah laku perkara kuwi duwe bondo duwe kae iki sesuk kuwi ora bakal dikatutke. Ngono lho, aja cethil-cethil. Kulinakno menehi. Lho, ngono lho. Ngekei payung wong kudanan, ngekei sandang wong kawudan, ngekei pangan wong kaluwen kuwi tembunge simbah-simbah kuwi. Kuwi jane mung ukara sepelene nek dioncekki wajrone ra jamak-jamak. Ana meneh sing jero meneh. Ngendi truk kali ngendi? Petro kantong bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anak kowe dok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing wisata tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kaswargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe dewa Bagus. Waduh. Ana apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi wong kasing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ngajati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, eh. Pun bayar sih. Heeh, cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana iki krungu iki lho. Isine ku 500 go rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Wis seneng ora. Kok ngurebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Ningko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong mboten nyota panono kowe dhewe peken dhewe engko jajan dhewe. Eh mulih. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wes. Ngono iki kok pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Ora tak matur bapak. Iya Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedhang mas debok swasa pucine parijata kencana murine gamelan Lukananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru gedhang mas debok swasa pucine parijata pengerite Dewa Bagus kali gamelan Lukananta kali anu nggih ratu sewu negara. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Pareng, iya ya. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas dosa kok jenenge. Engko rak rene meneh kae. Wong mung arep njaluk dhuwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah ayah? Ilang kabeh. Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot kowe ora. Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati bagong, Nggih. Ya contane, Tru. Ya. Yeah.
mau tekan kakek-kakek ninan-ninan kok bareng tua malah pisah. Ayo. Ada. Dungo yo tekan puputing yuswa, puputing umur, podo seh sinian, podo andun katresnan. Pen pancen bener ngono. Tutup li momong putra wayah. Amin, sing dicaluk ya pancen ngono to. Heeh. Ayo to, Gong. Bener, ora kok tekan kakek-kakek. Kedawan cangkem nek. Lambemu jan kekamban. Ki malah justru klasik. Ha iya. Ngene iki asline. Oh iya. Saiki ra Bagong ra di model-model werna-werna. Heeh. Seneng ya tro wong dadi manten iki seneng. Saya di pahargian kaya ngene iki jan nyenengke aku blas ora ya mbiyen. Sing nyekel Hansip soalnya. Ha iya. Kecekel Hansip. Heeh, ya wis ora iso piye-piye. Paling mengijab tok wis rampung. Heeh, keluargane bojoku karo keluargaku didekke siji ning omah padha tepung-tepungan terus ngresmekke aku dadi mantan. Wis beres. Iya. Ora nganggo bulan madu. Men ngopo men ditutup tawon? Lu tegese bulan madu ki lunga wong loro karo garwane nendi ngono lho. Wong cukup ki lunga bar rak mantan ngene iki terus bulan madu. Honeymoon jenenge. Lho. Lunga neng Bali, apa neng Lombok, apa neng Nusa Tenggara, NTT, Nusa Tenggara Barat. NTT ki Nusa Tenggara Timur, itu Nusa Tenggara Timur. Suka-suka pari suka andon katresnan wong loro. Wah, ora jamane. Aku mbiyen yo mung diturokke neng amban gedhe karo Semar. Oh. Gek nang kono turu bareng yo mbokne bojoku, bapakne bojoku. Anake, ponakane, sepupune. Mm-mm. Aku turun yang pojok lor, bojoku turun yang pojok kidul. Iya. Yeah. Arep bulan madu rekasane ra jamak-jamak. Wis melek tengah wengi bapakne bojoku nglilir udut gedhe banget kaya kebul, kebul. Ra sida. Terus ngerti bapakne turu, aku wis arep brangkang nyedhaki bojoku mbokne nginang. Taktik-taktik wis. Ayah iki aku. Ada. Rampung mbokne nginang, aku arep brangkang anu marani bojoku. Anake sing cilik, anake adine bojoku nangis ora taya. Sidane tekan esuk ya mung mentreleng matane. Ora ngopo-ngopo blas, ora ngopo-ngopo. Saiki ya, Gong. Oh, beda wong dadi mantan wong duwe wong ora iki. Ha iya. Tur dasare kowe ya mbiyen ya jarimu ya di rabeke Hansip. Ha iya. Ora apa-apa, Tru. Heeh. Aku iki upama dadi wong cukup iso tuku gamelan ora tuku. Ngarepe gak gawe pendhuwapa lenggan ngundang yoga-yoga kuwi. Kok nabuh. Oh, delok raine dhisik. Kok delok raine piye? Angger yoga raine pucet ki delok kesrakat iki. Tuntang wae. Kok nabuh. Heeh. Kaya aku nek undang-undang genduran ngono lho, Ning. Apa? Oh, tak ciri kase. Angger tak dodok lawange dok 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 dok. Sing di tanggaku mbukake raine waras aku. Pripun Pak Bagong? Mboten sida aku ya. Tak goleki sing tak undang sing do masuk angin masuk angin. Oh. Dadi kok ora dora teko beseke wutuh. Wong kok cedhile ra jamak-jamak to Gong ora kaya ngono kuwi lho. Sing jeneng bondo iki ditumpuk ki ora mingsra tak kandhani. Oh. Sesuk kuwi sing ditakokke iki kelakuan tingkah laku. Perkara kuwi duwe bondo duwe kae iki sesuk kuwi ora bakal dikatutke. Ngono lho, aja cethil-cethil. Kulinakno menehi. Lho, ngono lho. Ngekeki payung wong kudanan, ngekeki sandang wong kawudan, ngekeki pangan wong kaluwen kuwi tembunge simbah-simbah kuwi. Kuwi jane mung ukara sepelene nek dioncekki wae jerone ra jamak-jamak. Ana meneh sing jero meneh. Ngendi truk? Kali ngendi? Kali dengkulmu mlocot kuwi kata-kata kok ya. Nek tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Nek tanganmu kiwa ngulungke, tanganmu kreng tengen aja weruh. Kuwi maknane jero banget. Aja tok cemplungi lho, Tru. Iya, iya. Klep kowe engko. Anakku aku rungi malah nyekel kecrek. Kecrek borgol. Saiki nang Polda kalu kecekel. Oh, ayo wis pestimu anakmu dadi maling. Gleleng ngene no. Gleleng piye? Anakku nang Polda aku mung arep nang kamar mandi kawal polisi. Lho, mung arep madange segone diambu polisi. Kuwi tegese kuwi dijaga ora kok dikawal. Ndak anakmu mlayu. Ha ning ngono apa? Wong ning kamar mandi kawal polisi nek ora anakku. Ora gleleng. Ya
Ya wis hoo ngono wae ning. Ah, gleleng banget wis. Nek ra diyoni ndak malah ming padu ra. Wong iki maling kok kok iso maling kok. Ah tak lebokne nang universitas. Kowe arep ngambil apa, Le? Ya engko sak anane, Pak. Ngono. Maksudnya mengambil ki anakmu ki sing ora dong, tok takoni arep ngambil apa? Maksudku ki aku nang jukuk jurusan apa? Kowe jukuk apa, Le? Dek muni ya engko sak anane, Pak, entuk komputer telu. Oh. Ha ya kuwi terus kecekel kuwi. Aku sing goblok ya anakmu ora. Karang iso. Sing loro sing nomor loro wedok kae. Nek mulo wedok kae pancen iso njunjung mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Oh ya syukur. Kae sing tak mimi tenan. Kelas piro saiki? 3 SMA. Wo. Juara apa kok iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa? Juara dengkulmu mlocot tuwe. Lah ngopo e? Meteng e. Lho. Meteng kok mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ki? Lho kepiye ta? Apa ora gleleng? Hmm? Sing jeneng anak wedok Bagong meteng tanpa suami ini ora wong top-tope wong. Ora saya tak takon tope nggon apa tope? Tope nggon apa? Tope nggon apa? Tope nggon bolpen. Bolpen top. Iki bengi ke Bagong jak omong kok ora tau gathuk ta, Tru? Yo suntik yo, Gong. Suntik matamu. Ora kasar-kasar kowe. Ora lara kon suntik. Aku omongmu teng plethot ora karo-karowane. Wah, Tru. Bapak mripate mendelik. Ngewaske kene. Ayo sowani engko ndak salah duka. Ora penak, heeh. Rire sarta palwonuting ranu. Dewa kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatutkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, Siwa Semar ndak tampa. Senet. Ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bambang Senet ndak tampa.
pengestu tampanono cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya senet ndak tampa pengestu tampanono Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ya Bambang senet ndak tampa ora liwat pengestu tampanono Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya senet ndak tampa pengestu tampanono nuninggi enten apa Den ah kok sami rawuh enten karang kedempel miturut kabar ingkang ndak tampa lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu wonten ingkang kawiwaha tanono liya kejaba amung Bambang Senet nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kiai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik karang kadempel isih katon sepo sepi sepen kahanane nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos ngelamar manten putri manten putri saka ngendi Kiai Semar putranipun Sinuwun Darawati kacaryos Sinuwun Darawati pikantuk putra angkat namipun Endang Loro Temon mengkono Kiai Semar nggih sak banjure kepiye mitra taturipun Petruk niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek senet nganti krungu bocahe kagol kula wedi nek janjane pripun melek upama kula tutup-tutupi suwening suwe ya bocahe niki mengke bakal ngerti sesuk ya ngerti saiki ya ngerti iya Kiai Semar moro gage matura lek kula ajeng ewoh niku mboten sida kok Den lho ora sida sebab apa Petruk matur nek reruba panjaluk ing pinanganten putri niku mboten sak baene manten lanang kudu nite gajah ing bisa tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta mburine tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedhang mas debok suwasa pusindhe parijata kencana gamelan loka nanta ditabuh ratu sewu negara pangirite dewa bagus kula niki wong sekeng kula niki wong ora duwe Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku lek kula ajeng golek teng pundi ora coba jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanon lho kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran gajah setu bondo wanara seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada gamelan luka nanta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana papane ana ing kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra Sewu Negara tanone kejaba amung ingkang reksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan lawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negaring Darawati Kakang Nayantaka Mareko Den Prayitna Semuriris Semuriris eko balik titiyoni gondoyoni Neng kula mboten ajeng wantun wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lukananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka bakal lumarap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna matur nuwun Siwa Semar aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wahanoman ing Kendali Sada bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda
kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dawuh karo Endang loro temon. Lajeng kepanipun Ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadang kuwi sawiga samapta ing gati sawiga ing ciri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, iki ngatos-atos ngeden kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun Ndara-ndara kula. Kangjo bala Pandhawa mbiya gumulung. Dikira kowe ora nyambut gawe. Nala gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petro kowe nderekno Ndara Werkudara. Wis siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wis. Ora usah alasan. Sedake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Tre ya. Ya reng ya. Ya. Sramya ngambrengeng kadikarunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmaja Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngribet ngribet tilaku lha pripun to supaya enggal cekaceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya inggal prapto ana ing negara Singgelo kowe ngerti yo negara Singgelo kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapto ana ing negara Singgelo
Napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku. Kowe duwe. Duwe. Aji Bandung Bondoso. Kula duwe aji Maiso jenar. Wah, yen pancen ngono ndereko sakarmu. Oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Langaning kalangguan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot titan padang ong nuwun sewu nuwun amit pasang kaliman tapi sampun nglinten kula cumalerna. Karena nembe sepisan menika kula sak pejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu bisa warna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake. Yen sinuwun nyuwun periksa kalawan aku satriya ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Batra jagat pangestu ngoro. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Yo pancen bener. Welah. Persasat kadidene kejukurkan Wukir Sari kelemaning samudra madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono. Kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biyo. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Mengko kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jeneng antiko Raden Werkudara. Yo. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kalian kula-kula pun satring Madukara. Raden jangan nongko. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Iki lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami boten remen kalian panjenengan. Pait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan kula Petruk anggenipun sami tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh sowanku ana ing Singgela sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran kakang Semar Badranaya ya apa panjenengan sinuwun wis pirsa Raden
mitra dedonganipun tiyang sepuh kula. Inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate sramung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos entepi dhateng kewajibanipun menika dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau tadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan nesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagungan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujute Ratu Sewu Negara bakal tak bayong ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun lirikin sanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Ratri Kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangke badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengguna aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Padukung nimbali dateng ngabdi para Nalindra, Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Sura Sekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, padhi tak dateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh ing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantosi jiwae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel mriki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bocorok lintang dadi pengantu antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budhal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Netraning anggo rapo kini tunganing kong lirwu sing pini panco bebetoking ayam ono merak manguhing bagakan ing ora kaya madek oneng kayuwangan jonggring saloko. Thank you.
Sandya Palawanca ambyok ngumulung mangung siring soto kura kambaung kesru katite merut layut sagung proratu enget sang kapilayu sang sotomo ing kakang narado kunapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten suwanipun titah pujangkara ah dalah perkencang karo dayang pak pong bolong kali cude sapa sing gawe Arjuna sowan di inggih kakang tumuntun katimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah waduna pukulum sumengko anggen kula ngabiyantur ngersa paduka iwangadi pukulum sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka iwangadi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa pupus cindhe parijata kencana mboten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas watun paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika iwangadi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Dik nuwun sewu mesthinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya menawi saking pamrayoginipun ing neraka sithik pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing kayiwangan piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken kayiwangan dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru lah mau disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho mangke menika jenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing kayangan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho Dik Arjuna ulun maring adhewe apa ingin dadi karepane Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka alah net senet yang ngarep rabi kok ngerkasake wong gerang tole baes bejare adimu winala garek nggih matur nuwun nggih pukulun anu ndara ampun kesupen pangirit Dewa Bagus setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus tanono liya kejo banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita bali ana ing Karang Kadempel sak kedheping netra sak keclaping tatit apa ing kita aturake kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk swasa pusthinde parijata kencana sartaning gamelan luka nanta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur, syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jernyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan luka nanta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk soso pusthinde parijata kencana. Kakang Rada dawuh kalan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel tiyang sepuhipun gadah damel inggih monggo di kula dherekaken di
kagan sing langit kelaplan katon lir kincanging risang mawe gandrung iladal mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya, Siwanoman. Kalian Bagong. Iya, Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki. Kilurah Bagong. Heeh, Nyok. Us. Malah Nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen e. Kula momong sampean karo niku-niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentut kene niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wila, iki lho Bagong meneng ngendikanipun kok wit rumen tekan sak menika dereng ewah. Ana ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggir. Kakangan Siwanoman, wonten dawuh. Aku tak nyuwun pirsa karo Siwanoman. Iye, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penyanyi kuwi terus ngendi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecikaning Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho, gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Kilurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndurawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang loro temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu nosra-sraan kethek putih inggih kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho, Nggir. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting wong gelem ora, ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah, aku iki mung arep golek alasan kowe. Gelem ora, Man? Kilurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhewe tok ndek-ndek ngono ta, Mong. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Apa malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa. Tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Wah, lah dalan menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan karang kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, tunggal bayu, Siwa Setu Bondo. Isa apa ora sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi mami aji pameling namung sakedheping nitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun kakang. Saka ing wana tik brasara. Kakang Setu Bondo. Ya piye? Nampa aturi anggere Gatotkaca, Kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ayo iki. Iki apa e? Iki telale. Wah, ya. Telale iki nek yae iki ngene iki. Ora mendeling ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Suwono. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Edan Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainoko. Jajal werko lan sak piturute akeh banget. Bulus.
Jimbong. Udu. Ngawur wae. Piye, Kakang? Waduh lah kepiye? Mongko yen Kakang ora gelem bantu karo Kiai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kiai Semar. Mingkari pisan iki nuruti karepane Kiai Semar Badranaya. Yo, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning karang kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman ing sarangan wis prapta ning karang kadempel. Datan kantun nalika semanten wujutan kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pusindhe Parijodo Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal datan ngantun nalika semanten Alindra sewu negari ing saglar madyaning karang kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna temah gumuruh rame madyaning karang kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Tos saking kudha Sang Kuru kula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya ya tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing kayuwangan. Kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pusindhe Parijodo Kencana. Gamelan Lukananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur, syukur. Rama pukulun kula ingkang sowan. Komajaya, heeh, kowe engko kuwi dadi pangirite manten Adhimu Si Bambang Senet. Kiai Semar kula ingkang sowan Kiai. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tok entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ Bondo, situ sini. Kleru eh. Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara werku ndara. Nang Jaba ndara gar kanca nang Jaba. Iya. Gamelan Lukananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya iya. Seneng aku. Ratu sewu negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek, Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Heeh.
Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Wis ora usah dadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamlan Lukananta kayu klepu Deandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Darawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Ana male bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur-ngawur jan wis. Ana man kene jenggo tunjun donan tunjun don abuhi mempeng e. Hooe. Wah, ning ketok dawa banget jenggo. Wah, ya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujung Darawati yo. Dampyak-dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah. Nadyan Sang Anoman wis kladuk yuswa parandene. Ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu Deandaru gedhang mas dewuk swasa. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra sewu negari cara balen kebogira ngirit laku ning piranganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhirakaken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip. Mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Kilurah Nolo Garing. Nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon. Nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kualik. Parandiring mangke datane taus dening Kelurahan Nolo Garing. Kelurahan Petro Kantong Blong semanten ugi Kelurahan Bagong. Ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir. Para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi duit recehan Kelurahan Bagong. Wes prateng negari Darawati.